ya. Mbak Lurah dereng medal loh. Anune loh maksudnya. Wis to tenang ae ora bakal lali. Oke. Mbak Lurah geger iki mesti jojis amat. Jojis. Brak-bruk nyanyong. Nyanyong. Betul rasane. Ati urang to. Urang. Sabar. Lah aku kesusu mlebu, penak kesusu tiba kesiput. Yo. Betul rasane ati kan nanda seni pilihan hanya bukowi lampu katresna aku kowe hado coba arep tumeka ngendi katresnan iki yen aku sliramu ra diakoni monggo serakacosta yen durung tapi sampe kanggo rasa kang mas kuwi sing tak sayang dalila aku kudu kelangan mas mesti kandeng ati liramu siji tresno iki abadi dewa ningas moro kuwana ati kawula amben kule aku tresno datang kendak saking coba karelani takatani lahir tresno kan suci kasunyatan yang aku selalu bisa nyawiti aja bereset mas mesti kandeng ati tresno siji tresno iki abadi dewa-dewa ningas moro kuwana ati kawula angkat gule aku tresno datang kendak saking coba takateni lahir tresno kan suci kasunyatan yang aku selalu bisa nyawiti